saking panjenenganipun Bapak Jumari. Pundi Bapak Jumari? Ingkang enggah wonten ngajeng piyambak menika Bapak Jumari. Niki Bapak Jumari. Assalamualaikum Bapak. Lewong. Sampun ngertos lewong pinten? Nggih. Bapak kersa nyaliji. Napa ndongeni kula? Bakso mekaten dari Bapak Jumari sampun panggonan wiji. Kula. Oh, nggih. Seneng kula. Kok kersa Kersake kula mboten. Gara-gara. Kok asa-asa piring. Iki lha iya maksudnya iki ngomongnya duwe sapi to aku kemarin. Oh, paling pambiyantu mekaten. Ngrasakake yo ora karo aku. Oh, ngrasakake. Mboten napa-napa. Yakin kula mboten napa-napa. Ora wani iki, Mbak. Sing pundi? Niku mboten wani Mas. Oh, mboten wani. Mboten matur. Nggih. Ah, lagine lewong. Wani wae. Oh ya. Maka dipun aturaken yo.
entuk tawon. Entuk tawon. Heeh. Karena jaluk jaluk bae nunggu bete. Ngapa? Loro awakmu. Tokrak aku nek ngono. Jaluk jejeran rokok to. Semua arak kali. Ya cek kalian lho aku ora ketertib. Lara untu kowe tambah ono, Mbak. Ora untungmu lho. Sarana ora mari. Jejeli sambel gelem ora? Aja dok. Arak bali syaratnya apa? Aja dok batin. Sing mata ampun do batin lho iki. Jaluke apa? Aku arak kali. Iya, jaluke apa? Main bali. Hah? Hah? Aku wong ayu. Heeh. Wong ayu. Wong ayu, dadi sing ayu. Sing ayu ndi? Milio sing ndi? Beli ade metu. Milio. Hah? Sing ndi? Aku jaluk kerjamu sing wangi aku tak bari. Aduh, ngejak barang aduh. Wes ora tau kerjaan. Wes gak jaluk ndok kakung. Wes jaluk ndok kakung bae lho. Wes aku ngomong tak bari. Ya, kayak bali. Ayo, diri tak bari. Ayo. Wow. Golek nyang tawon. Amet iki nek enten sing anu napa nika wong meteng jenengan amitane jabang baik lho. Niki lho. Oh, derek damel lho. Ya pripun derek damel apa? Sing ndi? Hah? Sing ndi? Aja meteni botak. Rambutan. Ini balas do tangi. Iki apa? Gone. Wes. Bagus sensiku ya, tiga. Kejar apa nih? Apa kayak wong idiot kayak gini? Ayo. Hah? Enak. Enak ora? Enak ora Jani? Enak toh? Tanganku kok betang kukur-kukur kene iki. Dua. Jangan dolanan, Apik ya? Aduh. Kowe mau njaluk wedak kon, njaluk wedak. Oh, arep ini, Dek. Lah aku pun mana? Wes. Ganteng ngene iki to, Bro, kayak anu, Mbak. Malah ganteng ngene iki to. Malah ganteng kaya ngono kuwi iki. Iki kok kaya sing ning pasar Prambanan. Iya. Batene go baten. Joni. Oh, Joni. Siapa ya? Balik. Tutup. Sing tekan kono. Jaluk lipat kono. Aku gila. Salahkan awak lo. Gini. Gini.
berat kali nih, suruh nih. Sabda ilir-ilir tak tambanane ya. Yo. Dulu. Diunduh.